tambuh karo kowe ora. Ketemu lagi sepisan mapan satengahing alas kaijinan tanpa kanca ruwang. Setengahane sapa dadi jeneng? Kula menika Susanti. Susanti. Lah panjenengan? Joko Susilo. Joko Susilo. Iya. Yen aku gumun. Iki tengah alas akeh kewan galak bisa mangsa karo kowe. Lah kok kowe ora diderekke karo kanca ruwang apa meneh bojomu ora bebarengan karo kowe lho. Kula niki durung duweni bojo. Kowe durung duweni bojo? Isih perawan? Aku ya Joko Ting Ting. Tenan aku isih Joko lho. Joko Tong Tong. Susanti. Yen pancen kowe iki isih perawan durung duweni bojo. Menawa ana bocah lanang nembung seneng karo kowe kira-kira kok tampa apa ora? Lho, banjur wong lanange kuwi sapa lho, Kakang? Ingin ngerti? Lho iya, Kakang. Lho. Sampeyan, Kakang. Aku seneng karo kowe. Senajan to sepisan aku lagi weruh karo kowe, aku ora bisa selak karo atiku. Yen to aku nandur tresna karo kowe sak. Kok tampa ora yen ora kok tampa ya ora apa-apa aku tak bali mulih. Aku rumangsani kok wong aku iki yo anake wong mlarat ora duweni bondo donya beda karo kowe. Sandang busanamu katon gumebyar mestine kowe anak bondo putu duit. Sampeyan pilo sik to, Kakang. Janjane aku ketemu sampean pisan kuwi yo langsung duweni rasa tresna lho, Kakang. Tenan iki. Lho, lahir batin, Kakang. Dadi tresnaku iki kok imbangi san. Heeh, Kakang. Ora gelo. Lho, yo babar pisan ora. Mergo aku anake wong ora duwe bondo donya, kowe anake wong sugih sing tak sawang karo sandang busanamu kaya ngono kok. Lho, aku iki ora njaluk bondo donya kuwi ora kok, Kakang. Tresnaku lahir batin, Kakang. Heeh. Yo. Yen kowe ngimbangi apa wis dadi karepane aku seneng. Aku bilang aku bakal tanggung jawab. Tenang, Kakang. Iya. Lah wong aku wis gedhe, aku Joko. Umpama seneng karo bocah wadon ya aku kudu tanggung jawab. Yen ngono, lamaran aku ya, Kakang. Ngelamar karo kowe. Lho iya lho jarine sampean tresno. Wanita ora iki. Yo, Santi. Wujude tresnaku karo kowe bakal tak buktekke aku bakal kamar karo kowe. Tenang, Kakang. Di rumahmu ngerti? Aku, Kakang. Aku putrane Bupati ana ing Kalewean. Bupati ing Lawean. Heeh. Lah wong tuamu ki jenenge sapa? Rama Subogo. Bupati Sumbogo. Heeh, Kakang. Kadipaten Lawean. Kuwi bener, Kakang. Mati iki ditampa ta. Lho, piye lho Kakang mau jarene tresno? Yo. Yen kaya ngono, aku bakal bali kondo karo bapak lan simbok supaya nglamar karo kowe Susan. Tenan lho, Kakang. Iya. Tak anteni yo, Kakang. Jadi aku bakal nglamar karo kowe. Sing ati-ati. Sampean. Joko Susilo ora wis gedhe to, Pak? Iya, wis gedhe. Wis gedhe to, Pak? Ngaran cah cilik sapa? Wis gedhe kok. Menawa Joko Susilo iki wis gedhe, umpama seneng karo bocah wadon kepengin omah-omah kuwi wis pantes ta, Pak? Pantes. Apik. Pantes. Apik. Iya. Wah, iki cocok iki. Mbok beda ngomong putu. Sedelok bakal kelakon. Lho, tenan iki nek ancen kowe iki wis seneng karo bocah wedok, dan kondo karo bapak karo simbokmu. Bocah wedok sing mbok seneng iki jenenge sapa, anake sapa. Lah kok tak ragati, tak rabekno. Tenan lho, Pak. Iya. Iki ya jenenge Susanti. Apuke cah. Lho. Bocah ayu Mesti ayu. Ayu,
Umpama rayu aku ya ora gelem to. Ayo deleng saka jenenge wis Lah iya jenenge apa yang ngono? Ning desa kene ora ana sing ngembari. Susanti. Lho, Lanjut. jenenge Susanti. Anake sapa? Omahe lawean, Pak. Lawean. Susanti ki malah ora bocah sebaene lho, Pak. Hmm. Anak bupati. Lho, anak bupati, Mbak. Lho, cah bagus are. Seneng cah wadon yo sisan gawe anake bupati. Ora usah mlepuk. Lho, lah anake bapak gantenge kaya ngene lho. Lanjut jenenge sapa? Jenenge bapake. Jenenge bapake Sumbaga. Baleni. Bapak iki kupinge ora tengen blas. Susanti anak sapa? Anake Sumbaga. Dadi Susanti ku anake Sumbaga. Anake Sumbaga, Pak. Prei. Aku krungu Pak. Biasa ya kok. Pak, Ono apa? Pengen Golek cah wedok liyane lah. aja, Pak. Aku wis kadung seneng karo Susanti lho, Pak. Seneng ya seneng. Nek kowe seneng aku ora seneng. Sampeyan iki piye? Cetha nek sampeyan iki ra tresno karo anak, ora kepengin weruh anake omah-omah. Lah aku seneng karo Susanti kok sampeyan menggak to, Pak? Nek upama kowe iki seneng karo bocah wedok, kok liyane anake Sumbaga tak rabekno. Nek anake Sumbaga prei. Iki bapak iki piye lah, Mbok? Ono apa? Pokoke rapi. Pak nih. Ono apa? Ya diwolak-walik, dipikir kanggo anak. Lah engko nek anakmu nganti ra kelakon nek kendhat sing kelangan sapa? Lho, Seneng kowe, seneng. Seneng kowe piye lah Pak nih? Arep baleni sego wadan lho, iya. Lah wong gene aku ya tak ewangi urip ngene ya wis trima kok iso sampean ku rasa mikir neko-neko saka dituane. Gandeng saiki anakmu ya wis kepengin di bojo anake Sumbaga wis ora apa-apa. Lamar, jajan lamarno. engko nek kelakon namung di bojo Susanti, Pak. Sampeyan kok urip mulya ora manggon omah kaya ngene. Lho. Jane iki aku ora. Wis kok Kang, ora usah jane mbiyen-mbiyen saiki saiki anake wis gedhe kok iso. Mergo nuruti karepe anak. Lah. Ya wis, ora apa-apa. Sampeyan nglamar, Pak Lamarno ning ngopo, nek Pak? mengko ora ditampa, kowe aja nyalahke. Mesti ditampa, Pak. Susanti wis seneng karo aku kok. Alah. Lah piye aku iki melok, Kang? Ora usah. Ora entuk. Aku ning omah. Kowe kok melok cilaka engko. Kok cilaka ki lapo? Oh. Wong kok iso aneh-aneh ae. Ya wis nek ngono aku tak ning omah. Kowe ning omahe, ora usah melu. Iya. Aku sing nglamarno anakmu. Iya. Saya budal. Ayo, Pak. Iya, Kang, ya. Kula ramane. Coba to sawah. Putramu saiki wis nganti tatarane kadewasa. Nggih. Rumangsa seneng bareng saiki aku wis duwe putra. Kula coba kang putra. Oh, ngaten nggih. Ya Allah Kanjeng Ibu, apa pakaryanmu wis rampung? Pakaryan kula menika sedanten sampun rampung sedaya kok Kanjeng Ibu kaya ngono to. Oh, ngaten lho ramane. Rumangsa bungah sakjroning atiku bareng aku duwe putra sing kuku lawan wong tuwa. Apa wae bisa biaya. Nanging wonten emanipun lho ramane. Emane apa? Lho ngantos sak menika kok dereng purun kala krama lho. Lah nggih, namung kula niku pengin sangat ndang gendong putu lho. Ora bedane aku. Mergo putramu ki wis dewasa, putune wis duweni calon. Aku yo kepengin, Jenengan kepengin duweni putu. janjane wis duweni apa durung to nggih? Sinten kula Kanjeng Ibu? Nggih janjane menika sampun wonten kok Kanjeng Ibu. Wis ana. Kaya ngono to? Cih. Yen pancen wis ana, sing gawe apa? Putra lanangmu sapa? Napa kepareng Kanjeng Rama? Ya ora apa-apa. Waton kowe tresno, ya ora apa-apa. Menika asmane Kakang Susilo Rama. Susilo, Cih Susilo. jenenge wong apik. Lah nggih tiyane menika nggih bagus lho Rama. Naik bupati. Bupati pundi nggih Rama? Lho, naik sapa? Anak wong desa. Ya wis.
suwun. Oh, mboten napa-napa Senajan Ramadi. desa wong tuwa Mbok dibuka iki wis teko omahe, Pak. Wis tekan. Wis ora usah buka lah. Lah kene. Ah, sing baku krungu suarane ngono. Ngono, Pak. Wis tunggu. Nunggu, Pak, nunggu. orang gini subuh seto nanging ndi wani munggah ngangkat badan lawe soto Mareng kula matur kula Joko Susilo. Joko Susilo iki Dadi katresnanmu Nika katresnan. tenan yo cocok pinter nggonmu golek jodoh iki wonge bagus ke di dhuwur Lho nika pas putrane sinten? Putrane Kanjeng Rama to. dur arepmu Sowan kula wonten ngersa panjenengan estunipun kula kepengin nglamar Kang Susanti putra panjenengan. ngelamar paman putraku Nggih. Sampun, pun lho dipun restoni kemawon Ramani. Ngono. Iki lho cacat. Nggih. ya pancen kowe lan putraku padha tresnane tak tampa Panjenengan tapi matur pun ditampa, Pak, ditampa. Ditampa. Iya, Pak. nanging mergo kowe tak tampa mergo dadi calon bojone anu putraku ning aku pengen ngerti wong tuamu wong calon besan jan Niki Bapak Kula wong tuane Joko Susilo. kowe wong tuane Joko Susilo Nggih. ha iya ngene kok aku kuwi bakal duweni besan ning durung ngerti rupane coba to dibuka rupane Kula niku isin. kowe kok isin ngopo dibuka Pak besanem kepengin weruh rupane sampean kuwi lho. Jaluk dibuka iki. lho iya lah isin ngopo Tenan. yo calon besan lho kuwe kere mungsuh kulawas ki yo kuwe wani-wani kuwi munggah dokono ing Kabupaten Lawean sugih kendel bodowani kowe wong mergo putramu iki ngelamar mau tak tompo. Saiki kita jabel pengamat. Apa? Ora sudi aku beri besan kok sopono wong kere musuh lawas kae. Kanjeng Rama. Apa? Panjenengan menika bupati lho ngendikane kok mencra-mencri niku. Mencra-mencri piye? Lah wau panglamare ditampi lho saniki kok pun dijabel. Iya. Rama. Barang aku ngerti wong tuane ku sesuk mono, ora sudi aku ndiri besan. Lho nanging kula menika kadung tresno. Ora usah pacoke. Ora usah terus-terus. Ora usah. Ora usah wis jawab bare. Hei, sagi. Hei, sagi. Oleh pati Mamulo, aku iki wis emoh. Dikon lamarke iki emoh. Ngene iki lho, mirang-mirangke karo wong tuwa. Iki gara-gara Bapak, Mbok. Piye-piye sing bener sing ndi sing bener sing ndi. Nalikane aku suwana Kabupaten Lawean wis ditampa pengamarku, Mbok. Terus. Gara-gara weruh rupane bapak sing kaya ngene iki lho. Ditampe, Mbok. Gara-gara bapak iki. Ditampe kan? Jebul aku diundomono karo Adipati Lawean Sumbaga kae. Biasar wong kere lho arep diadi besane bupati. Kowe iki dibondo apa iki donya apa ngene iki lho ora isin seno. Pateni sisan isin wong tuwa. Sabar. Ngene lho Le. Ya wis dipupus, Hah? usah di teruske lho nyatane ya bapake ra entuk, golek prawan kene ae, ya. Aku wis kebacut seneng karo Cawe wedok iku akeh. Sapa iki, Pak? Yo iso sing dilamar
sing disenengi anakku ya. Gara-gara wong tuamu ki lu udo ngono karo bapak. Beneran. Beneran piye? Beneran. Iya kok beneran. Moro mbakne. Iki cilaka. Lah cilaka piye? Lah iki moro rene lho mengko yen wong tuane nesu. Ono bakul lek jago. Lah beneran ora apa-apa jongkrak. Piye, Pak? Kanggo melehno wong tuane Susanti. Wis kadung mau rene, jak ning kamar. Keloni. Ayo sedok keloni. Ben lah, ajur lah. Meteng wedok ya ora anak kok. Iya, kaya aku biyen. Endi putraku? Ora usah ngerti. Kowe ora usah ngerti. Ora. Sampeyan ki ya ngono kok. Kurang ajar. Kenapa? Lah anakku. Anakku di. Lah anakmu mbok golek ning kene. Aku ngerti putraku ki mlayu ning omahmu medho ngetutno. Lanangane kuwi. Pancen anakmu iki mau teko ning omahku. Kondo nek seneng karo anakku Joko Susilo. Nah, sing ngerti. Saiki ning ndi wae? Ning sentang kok lagi tawani anak. anak. Iki kabune iki, kabune. Wong loro ini saudara. Siapa bayi? Lu kagak bupati lu wong loro ini sendok. Kamu tuh ora? Kan urung rampung. Urung rampung piye? Urung rampung. Lu kok urung? Jong, taduklah. Wis. Entekno lah. Iki ciloko. Lah salah. Iki ciloko. Kok ciloko? Mergo apa? Liramu ngerti dhewe. Yen aku ki pengayoman. Ono ing Kadipaten Lawean. Alah, Pak. Piye? Wis lembut. Ajur, Pak wis. Bocah ndi? Cong. Apa? Cong. Nggih. Lho kok lembut. Anakku apa ke? Anake sampean tak jeplok lembut. Alah. Jangan Pak Jon. Kurang ajar. Kowe kurang ajar. Susani. Wis olahan. Kok ora iso metu? Kok jeplok wong piro? Rene. Alah lakune kok ngono, Cung. Iki kowe wis tak garap nek kowe kepengin bali karo wong tuamu kono bali. Ya, kon mulai, urusane dhewe ben. Kon mulai. Bali urusane dhewe ben. Wis jangan mulai anakmu. Ramane sampun sringane sampun. Wis kadung lembut kok. So nek anakmu metu anake ora ono bapake kono jak mulai. Wis. Kowe malah Lah iki to. Aku kok ngene besan menungso masuk ngono iki. sing ngene iki anake sampeyan ora iki. Ngono iki aja nyalahkan. Ngecek-ngecek piye? Lha kok tidak semena-mena di anake sampeyan. Iya, kowe. Duwe ono kok ditawak-tawakno ya dimplok. Wah, bener kok. Wong itu gatelan iki kowe iki. Putrane sinten menika? Nah, Putraku. Kamu dari gatelan. Ancen yo mbiyen. Wis Pak kon bali ae Pak. semua anakmu lho ya. Ora iso. Iki ora bisa. Mulai. Ora bisa mulai. Lah kok angger mulah-mulah wis didepok wong bolak-balik lho. Engko nek alergi nang omahe wong melarat, Alergi lah. Wis dideplok ping 3, bolak-balik tanduke ping 5. Nek nganti meteng keprungu kawula ora ing Kadipaten Lawean bakal dadekke pirakan. Halo, Adipati Sembogo, anake meteng. Dengan isen jebule. Pengen ora ana lanange. Lanjut. Apa tak lanang no wedhus yang ngisi-ngisi nang aku. Dipun Mulane lek iku aja nyahno. Lho menika enak lho Romo. Oh, ya kandhane ya. Kandhane gak bisa. Wis, saiki aku nglenggono. Merga putraku wis didepok, aku wedi wirang. Mundak wirang saka kawula ana ing Kadipaten Lawean. Saiki tak dhawuhke. Bujak damai, Kang. Piye? Berane. Piye? Dape kok mulai ngosrono kowe? Lho bujak damai kok ngono carane lho. Damai. Damai sanen depok kok mburi kok. San. San opo? Wis san, damai. Nek ra gelem damai kan nggo mulai. Ayo, mulai. Nggo mulai dingane kok damai. Iki timbang aku wirang. Damai. Biasa ya, jenengan iki biasa wedok. Biasa wedok. Lho, jenengane lah yo ngene kok salaman ae. Salaman. Salaman
Ojo. Jenengan iki Ora boten aku sampeyan ora kene lho. Jamahe loro-lorone no. Besan no, Kang, besan. Bisa no. Ora Besan, entuk. besan yo besan. Nek aku salaman karo bojomu ora apa-apa. Ayo. Ora iso. Nek kowe salaman karo bojomu, Lho, kok kae itu apa? Kok kae itu prego apa? Akak kowe timbang aku lho. Lho sajak kok ora trimo, Pak. Ora lahir batin kuwi, Pak. Udah bocah cilik-cilik ngerti kok iso. Yo wis saiki kene Nduk, kene Nduk. Kene. Lek gaweke kapan? Lho kok gawe kapan? Ya dinikahno no. Lah kok ora dinikahno diresmekno. Ora beno kowe to. lho, Cilik apa-apa. sing ragati kono. Sing apa buan aku karo sampeyan. Dewa, Lho, enak kowe. Lho kok enak kowe? Sing nampa lamarane kowe, sing ragati aku, sing nampa buan kowe. Ajir. Mboten napa-napa jenengan iki bupati. Wes. Undang sebar. Kowe Bupati kata. kowe nek ra gelem kasus lho kowe. Lu kasus apa nih? Wis, Wes, tak cucuke kasus. Dido aku manut karo kowe. Ya wis. Nek perkara daupe anakmu, putramu lan anakku, iki mengko digoleke dina sing becik. Ah, ngono. Supaya besok lamun to mangun Balwisma iki bisa dadi keluarga sing ayem tentrem. Dene ngono. Lo sekabehing kaluputan ayo dipendhem ana bumining pangapura supaya bisa nuwuhake karayon. Rahayu, rahayu, rahayu. Pun para pamirsa pagelaran sampun paring sampun